Bengi iki aku diderekke kadangku sing sangka Pacitan nggih, Mas Gareng. Tampil ke depan Mas Gareng. Oh, Mbak. Serampat ki nggih. Ya. Mas Gareng. Was. Diaringke dhisik napase Mas Gareng. Nggih. Petasane wis habis. Pun. Teko, Garenge teko terus geger. Saking semangate. Semangat ingkang boten saged dipun bendung. Kandhane Dulur-dulur wonten pijeran. Nggih. Dadine saking senenge kabeh ditekakne. Ha iya. Saking kompake, saking senenge nggone nyengkuyung Pak Edi nggone mantu. Ini kagungan gawe. Bakul 2 kilo ranek pedote. Kandhane. Terus dulur-dulur sedaya pijeran nggih mlumpuk teng mriki. Heeh. Bapak, Ibu, Mbah Kung, Mbah Putri. Lanang wedok gedhe cilik. Enek siji ke mau lagi teko banci. Alhamdulillah nderek nyengkuyung. Napa ingkang dados hajatipun panjenenganipun Bapak Edi sekalian garwa Mas. Iya, Bu Mustrifah. Leres menika kagungan hajat temu Wahyuning Jodoh ingkang putra asmanipun Mas Danar Wahyu Bimantoro sarjana hukum ingkang kebak ing kamulyan
tinemu wahyuning jodoh saking laladan Pacitan asmanipun Mbak Aulia Devi Hapsari ahli madya kebidanan. Iki tanggamu lho Mas Gareng. Nggih. Kula Ponorogo Pacitan iku sambung rapete mboten namung dagelan. Bangun baliswisma numpukne balung kang pisah dadi wiji kang sejati. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Rama Edi Suwarno sekalian Ibu Musrifah nuwun sewu Mas. Lembah Manak Semanak tur Aruan. Grabyak lan semangate luar biasa piye iki. Kebak ing kamulyan bondo donyane ya akeh. Ora lali marang Gusti Kang Maha Agung dening wis pikantuk rejeki ingkang kathah lan barokah. Bengi iki ngenekne jenenge tasakuran. Muga-muga diejabahi dening Gusti sak bibaripun tasakuran sedaya keluarga besar manggih kawilujengan kebagas warasan selamat dunya selamat akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Wong sak pijeran kabeh akeh rejeki Allahumma. Wong sak pijeran kabeh panjang yuswa Allahumma. Amin. Penak ning golek sandang pangan Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Remangsaku ki ora gur ning gunung lho Mas. Kompak masane. Nggih, masane kula ki mboten namung tenggene kula gunung. Pijeran ki dalane kok ya kaya obat nyamuk. Lah kula ki ajeng tenggene. Obat nyamuk piye? Lah wong ket mriko wau kula ki parkir teng mriko. Belok kanan, belok kiri, belok kanan, lagi teko. Lah dugi mriki malah dicemplungne teng mriku. Wah, nggih alhamdulillah. Pancen akeh dalan tembus kene. Nggih, kula dalan tembus dalane penguripan, dalane rejeki wonten ing laladan pijeran menika maneka warna. Betul Mas. Wonten ingkang dados pegawe, wonten ingkang dados pengusaha. Ora beda Pak Edi iki pengusaha luar biasa. Sukses. Wonten pundi Pak Edi? Juragan daging. Wah, juragan daging to. Pak Edi wah ya Allah. Edi kok piye to? Nggih layak kula nggih teko dok teko saiki. Nyapa? Blas urung enek daging. Pon ping 3 Mas. Lah tekamu kasep to? Wah nggih alhamdulillah najan kasep kados kula nuwun sewu Mas Gurit nggih. Najan kasep paribasane wong keri ora dilalekne, wong dhisik ora didhuwur-dhuwurne. Kula niku dadi pedomane Mas Edi. Ora bedak-bedakne dulurku tanggaku ndi sing sugih, ndi sing plarat. Betul. Mula Pak Edi niki nyengkuyung begini iki alhamdulillah dayoe banyu mili. Tamune banyu mili. Banyu mili Mas. Ya Allah, cancut taliwondo. Kadang-kadang sinuman ki tenan. Sinden teko gruduk teh. Terus dalang teko dahar. Pasugatan banyu mili. Nggih. Wah, aku teko ya gareng teko paling ora ya kopi. Terus teh. Rokok. Jajanan ki sak meja. Ning luput Mas. Ning apa? Durung tak pangan wis dundur neh. Oh, kula gawa bang lho Mas. Gawa bang piye? Wah, gawa bange bojoku melok dadine diundur nang mburi kono ya dicegat. Karo gawa krengsek dia kena tak ingokne wong sesuk. Ning nggih alhamdulillah Mas. Pijeran iki desa sing kang luar biasa. Luar biasa. Wondene pawiwahan mboten namung wayang kulit kados dalu menika, awit wau dalu niku wonten niku campur sari. Ana dalem kene? Nggih, mula kebak kamulyan kabeh iki diwenehi seneng. Sing nom mambengi wis seneng, sing sepuh sauntara wis seneng. Bengi iki masyarakat kabeh dilumpukne rene ben mirsani wayang kulit. Alhamdulillah. Ben ngerti tata carane jenenge wong gelar wayang kulit, Mas. Wayang kulit kan genep. Enek Arjuna, enek Baladewa, enek Dursasana, enek Buta, Sengkuni nggih wonten, Bu. Ana.
Lek Iki tempat ya piwulang luhur. Lho kok saged to, Mas? Heeh, ya gumantung sing mirsani kabeh ta. Ngeten Arep iki. nyonto sing kaya sapa? Apa nyonto Puntadewa, apa nyonto Werkudara, apa nyonto kaya tingkahe Sengkuni? Nah, Komplit. lah aku pilih dadi Sekuni. Kok iso? Ah ora modal wis payu kok. Iku wis wong gurahi wong ololong niku aku. Mas, mula paribasane gelar kelir wayangan niku paribasane wong urip ning alam donya niku pun ketara nyata. Mula ora usah nyanyi-nyanyi, ora usah gemedhe paribasane kula dalah panjenengan niku palilaing Gusti dititah ning urip ning alam donya. Ora kena iri kelawan dengki. Contone Pak Edi sing kagungan dalem iki kena nganggo conto. Biyayine Grapiak Semanak serapunge ra bedak-bedake. Mboten kaya wong wedok-wedok kene nuwun sewu Mas. Ora benten kali riyin. Biyen ki wong wedok kene gelem rasan-rasan. Nuwun sewu, gelem semun-semunan, gelem don paidon, gelem tegese ngrumpul-ngrumpi. Lah sakniki pun boten lho, Mas. Alhamdulillah to. Nggih, ning beda. Bedane? Pasang status. Gawe status, Mas. Gawe status. Yang kamar mandi? Terus status. aku ngetik ngono alah Mas Edi opo. Alah Mas Edi lah. Ning nggih ngoten niku paribasane nggih kula dalah panjenengan niku wong napa niku tahun mataun niku kan napa niku ketingkatan IT kita harus melengking tinggi. Iya. Mas Gereng? Wonten dawuh. Mbak Elisa ora coba. Wah, dulurku wedok sing sanga Yogyakarta. Ijih. Ya, terpeke mentaraman yo. Dangu mboten pinanggih kok jan. Bocah ayune kok mantek menik-menik. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng sedaya mawon ingkang rawuh wonten pijeran. Pijeran. Pijeran Siman Ponorogo. Alhamdulillah. Kula kaliyan jenengan saged silaturahim wonten dalemipun Pak Edi Suwarno kalian Bu Musrifah niki Mbak Elisa nggih. Inggih, dangu mboten kepanggih Pak Gurit. Sehat nggih Wilujeng nggih. Alhamdulillah sehat walafiat Mbak Elisa. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Terus paringi laris. Amin. Nggih laringgit. Niki wau kula nggih sami nek Mas Gareng mau ngendi apa parkire ning ndi Mas Gareng? Ya kono aku ning pucuk kono. Pucuk kono. Ngene pucuk ning lapangan kono kok ya. Aku muter-muter obat nyamuk, Boy. Lah aku beda. Nek awakmu ning ndi? Wong ning kon jembar. Nggon jembar. Jembar banget ning lapangan. Berarti awakmu ra nek kono. Enggak, aku nek nggon lapangan terus aku ndleslep. Kon munggah lewat nggon pinggir kene, ngene terus mepet jan kok cecak aku. Sampai sini saking banyaknya pedogong itu kan panjang Elisa, kuwi mau ora dleset-dleset. Apa? Delesep. Ya maksudnya itu. Lek jenenge pedagang ora pedogong. Pedagang ya pedagang sing teko kene iki. Jawa itu ngomongnya Jawa apa Jawa? Ya Jawa. Lah ya Jawa gene, pedagang ya pedogong kok ngeyel. Berarti nganggo ono ya? Iya, mata aja moto. Lek Ponorogo ya Ponorogo. Tete Ponorogo. Lek Salan? Heeh. Salanan? Mana salanan? Ya salanan kelek nyang kulon kan nyang Solo kan salanan. Oh, Solonon. Solonan. Wis sing penting kepanggih Pak Edi kula sampun. Betul. Sampun kepanggih niku. Sampun kula mepet melipir delesep tekan Puri Kelir. Udah ada yang nganter. Tekan kene jujuk sini langsung tawari, "Mau minum apa, Mbak?" Lah iya. Ten riki ontene nopo? Jas jus aku yo. Wonten teh toyo peta onten, kopi onten, teh wonten. Langsung gage-gage didamelke. Kula goleki niki Pak Edi mboten. Oh, mboten niki. Pak Edi mboten. Tak goleki sing jenenge Pak Edi. Jebul sing ngagem rasukan biru. Biru.
Sing betul, betul. damel niku to sing Nggih, menika Pak Edi, carene bakul daging kudune metu iki daging rawone bul. Kamu sih telat kan nanti mangan rawone enak to. Gareng tekane kasep rodok. Kasep. Kasep Dagingnya ngadeni metu kok maksudnya. dagingnya. ora apa-apa. Aku kok jukuk ning Mah Pawon go mulih dhewe. Mentahane, mentahane go Iya ta digo tambah kok ya. Nggih, derek Mang Ayu Bagyo. Anggenipun menika ngunduh mantu nggih. Ngunduh mantu. Nggih, bolo kromonipun sampun bulan 11. Polo kromo lek polo ki meletos iki lho. Ya, apa sih? Polo kromo lek polo iki dhuwur. Apa bilangnya? Polo kromo. Polo kromonipun menika bulan 11. Betul. Nah, nggih menika sakmenika ngunduh mantu. Ya. Lodho ngakaken temanten nggih kalihipun Mas Mas Danar Danar. kalian Mbak Debbie. Pinaringan langgeng anggenipun bebraya. Amin. Amin. Nggih mboten namung kaken-kaken nenen-nenen mawon nggih, tapi sak lami-lami Ninen. panjang usia. Duh, Mas Danang ki sing lagi rabi ki urung duwe anak. Lek kaken-kaken ninen-ninen. Ojo lek wis duwe anak pi kaken-kaken. Nenen-nenen. Lek wis duwe anak. Oh, gitu. Urung duwe anak ki nenene keri. Loh, nenek itu apa sih bahasanya? Nenen to. Ya kok tak Nenek itu apa bahasa Jawanya? nenen apa nenek? Nenek itu bahasa Jawanya apa? Mas Gurit. Apa? Aku arep pengen ngerti basa Jawane nenen ki apa, Mas? Nenek, kalau Nenek, kakek kan kaken. Nenek ya nenen gitu bukan? Ninen. Oh, Ninen. oh beda lah. Ya lek nenen ki yo rene sik. Ya pokoknya sak lami-laminya itu setia setunggal sampai selama-lamanya. Setia tuhu. Setia tuhu. Nggih lan mugi-mugi pinaringan putra Amin. ingkang soleh-solehan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang lumintu katur Pak Edi sak keluarga. Lan sedaya ingkang rawuh wonten pijeran menika. Matur nuwun. Mbak Elisa, tak kenal maka tak sayang. Kuwi lho. Mula dikenalne dhisik dulur pijeran kepengin pirsa karo awakmu. Olah. Jenengmu sapa, aslimu saka ngendi? Oh ya salah ya kudune mau ngarep dhewe iki. Bisa to? Derek tepang dulu ya. Ya, derek tepang, Kok tepang to? Derek tepang, Ya ora apa-apa. pitepungan, pitepangan. Papano tak tepang kok ya. Perkenalan derek tepang kula Elisa Orcarus Alasung. C. Kula pedalem sakmenika wonten Ngayogyakarta Hadilingrat. C. Menika ning menawi panjenengan rada mumet anggenipun mikir anggen kula matur rada peleketot ketal ketul atur menika nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wong Yogya lho Mas ya. Wong Yogya kok logate ngono sak benermu ki omahmu ngendi? Wong asline kan udah Jogja. Lah omahku ning Jogja bener. Terus Tapi bapak Kelahiran. bapakku seko toli-toli. Bapak saka Seko toli-toli. Ba- Seko toli-toli. saka Toli-toli. toli-toli. Kok sok kulino krungu ya aku. Beda, ojo toli-toli. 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 Iya, bahasa Jawa ada T sendiri, ada T sendiri. Kuwi bapak apa ibu sing saka toli-toli? Bapak. Lah ibu. Ibu seko lambelu. Ibu, Seko lambelu. ibumu ki saka? Seko lambelu. Ora enek isa. Ora enek ki. Bu, Ibu, Wis jeneng daerah. ibumu ki saka ngendi? lambelu. Lah ora enek ki lambeku ora nek mbokmu kuwi. Sesuk mapmu dibuka Google Map ya aja mong goleki pasar apa ngono ya. Aku ya goleki pasar Siman tok. Lah, kowe goleki sing jenenge toli-toli golek ana di Jembeng ya, di zoom. Iya di Jembeng. Iya di Jembeng. Jembeng itu sampai kono itu daerah Sanawing kon Segoro. Kuwi enek jenenge toli-toli karo Ada Lembelu. lambelu. Ning Pulau Sulawesi kono. Sulawesi. Oh nek kono ki ya enek lambelu ya. Oh no, makane rono ya. Alah poh aku Lah rono. ngopo? Aku malah nyepo
impor dhewe. Nggih, intinipun nika saus panglipur nggih Pak Guren. Nggih, Mbak Elisa. Ambil lalu sama gojekan Ya. sama memberikan penghiburan Betul. dengan lagu-lagu menika menawi wonten pamundutan. Menapa? Sementara belum ada Mbak Elisa. Wonten-wonten. Apa Mas? Bengi didukung karo kadang-kadang New Madya Laras. Nggih, kula ngaturaken kagem temanten lumiyin mawon nggih. Oke. Nggih, menika pelok barang momen Pak. Pelok barang. Pelok barang. Mbak Ini dari Mbak Elisa buat temanten sekalian. Mas Danar dan Mbak Debi. Termasuk 2D. 2D itu Mas Danar dan Mbak Depi. Ya, Danar Debi, Dede. Danar Debi. Dede. Sehat nih. Yo sehat. Yo Dede kan. Yo sehat. Berjemur itu bahasa Jawanya Dede. Iya, yo anget-anget itu jam 8. Ya. Ya, pelok barang. Oh, yo ngerti Dede barang. Ya, tanjake Mbak Elisa. Ya, terus. Kekerane wong akrami tutu bantah tutu rupa. Mas Gareng, Wonten dawuh. malam ini juga didukung sound system luar biasa. Nggih, napa Mas? BK Audio. DK Audio. Ya. Gandem Marem, Jembeng Glur. Ya jemblegu. Ya itu. Masa aku kok yo. Ya, ya lanjut. Emang ati bawi Ya, yang di Dubai ke menyimak Mas Gareng Mbak Elisa. Makasih Siap, siap. dari Ya, Dubai. Bu Farida, Bu Dubai, Farida, ya. Dubai. Selamat Dubai. malam. Salam juga buat Pak Prastoto di Wonogiri, Pak Oke. Mario di Klaten. Dulur-dulur ana jabaning rangka Mas Gareng sing mirsani lewat kanal YouTube. Oke, ya, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung Terus tan kena tinumbas harta ya, satu buah langgam dari Mbak Elisa buat Mas Manten dan Mbak Manten. Ya. Ya, dados campur sari Gema Mustika. Yuk. Ya, ya, ya.
Nggih. Mbak Elisa, Apa? penontonnya oke banget. Nggih kata sanget tumblek-blek. Ndak diomongi sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg. Oh nggih, nyuwun pangapunten ingkang ngajengan, nyuwun lenggah nggih, sing ingkang wingking jumeneng. Nduk. Ngomong ana cara kasare omongon sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg. Ngono lho. Nggih, ingkang ngajengan lenggah, ingkang wingking jumeneng. Apa nduk kuwi mau sing ngarep? Ingkang ngajengan lenggah, ingkang wingking jumeneng. Aja mbok tuingan. Lho, sing ngajeng lenggah, sing wingking jumeneng. Oke, ingkang ngajeng nyuwun tulung lenggah. Ingkang wingking jumeneng saken. Nggih, menawi boten ketinggal mepet mawon, boten napa-napa. Nggih. Ya wis, aja mbok pindho-pindho neh. Apa? Bar mangan iwak wedhus. Kenapa? Ya ngarep lungguh. Uli kok ya. Yo. Ya. Rena wengi dadi ati wong prasasti Was. Yo. pati tenanan. Wow. Oh iya, ya ini kalau di sini Pak Edi lihatnya ini apa ini cagak. Iya, ada cor-coran. Ada cor-coran. Kalau di sini kelihatan ya Pak Edi ya. Oh no, Ya. Ya, lanjut.
langgam sing cocok kelawan kahanane ponang temanten sekalian Mbak Lisa. Nggih, langgam dados atos. Hati-hati.